qad wahada. Balik ngopo? Biasanya nih jamaah semangat loh biasanya. Bima qad wahada. Biasanya. Ini kan jamaah tengah. Saking semangatnya, tapi kalau delok mau sholawatan sedoyo, saya suka delok mau deh. Sholawatan, kenapa? Saya dulu. Ya paling ono siji loro ono sing nang pikir-pikir sing nyendene ini. Dia apa-apa, enak, ada ngisi-ngisi. Dia apa-apa, alhamdulillah. Ojo lali kalau jenengan bintang sedo sing saged urungi namung Kanjeng Nabi. Kalau jenengan bersyukur dados umat Kanjeng Nabi. Leres betul nggih? Kenapa? Karena umatnya Rasulullah itu sing mlebu swarga dhisik. Sing mlebu swarga paling akeh. Niku nggih umate Kanjeng Nabi. Sing saged maringi syafaat niku Kanjeng Nabi. Rasulullah kabul dan nabi ini kula jenengan sedoyo makanya bersyukur kula jenengan sedoyo makanya sengaja untuk sholawat ojo sampai gak moco sedoyo ini lah kabul dan saya ngajar mereka ini lah mati kabel tau nggih pasti mati tau nggih jenengan mati kula mati sing teng panggung mati grup sholawat mati sing lungguh kursi mati sing makan tengahe mati sedoyo mati. Apa kan itu nyenden-nyenden tambah cepet mati nih. Boten. Dia sedoyo pasti mati. Cuman biasanya nih, sing mati dhisik itu sing lemu-lemu. Sing kuru aja, alhamdulillah aku kuru aja. Sing kuru tambah gampang tuklek-tuklekane. Lemu kuru mesti mati. Sedoyo ke pasti mati. Lecek mau baleni setunggal, makanya langsung ke mangan nggih. Janji. Niki pripun sama kantor apa dereng? Iki sampun apa lanjut? Becek-becek ketite anak wadon resik-resik. Dilek ngaji do, dilek ngaji besok gede dadi wong aji. Becek-becek ketite anak wadon resik-resik. Dilek ngaji do, dilek ngaji besok gede dadi wong aji. Dilek ngaji do, dilek ngaji besok gede dadi wong aji. Alhamdulillah senang loh. Mereka tepuk tangan, mereka matang-matang. Nih kalau penasaran, mereka kan buatan di pageri ya. Mereka buatan di pageri. Kenapa mereka buat di pageri? Jadi buatan kalau kamu tanggal, kalau semerap panitia pasti sudah memperhitungkan. Oh ini koyok ini amannya koyok ini. Panitia sudah memperhitungkan. Cuman kalau penasaran mawon. Jadi orang aneh, delok teko semangatnya kan sing mriku kan gak meteng-meteng. Jadi nek kalau delok teko pilih kan koyo mau di penjara. Serapah. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kepengen anaknya soleh-solehah, karena ini tetap ikhtiar dan dibarengi dengan doa. Ulang dengan sakit biru amalanipun Nabi Allah Ibrahim
Pokoknya suaranya gajah. Aku bersih. Misalnya suara gajah. Kalau jenengan satu tiru amalanipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam ketika beliau dungo apa doanya? Rabbi habli minas Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, karuniakanlah kepada kami keturunan-keturunan yang soleh solehah. Dungo lagi dungo tok apa cukup boten cukup ikhtiar kudu berusaha orang ngomong dungo tok orang ikhtiar orang berusaha orang mau ikhtiar tok tapi orang dungo orang mungkin dungo tapi orang ikhtiar padha kaya ngene ana wong kepengin sugih carane pripun carane kudu kerja terus itu nggih ana wong kepengin sugih carane kudu kerja apa kerja kok cukup boten nggih kalih donga salah satu ana wong kepengin sugih donga tok ora kerja napa saged boten kerja berusaha wong Gusti Allah ngeken kula jenengan berusaha kenapa kula jenengan pengen berusaha napa Gusti Allah mboten saged ndadekno kula jenengan sugih tanpa usaha kai soal wong Gusti Allah niku idza arada syai'an ayyakul lahu kun fayakun kai soal napa kesagedan Gusti Allah ndadekno kula jenengan sugih tanpa usaha tapi kula jenengan tetep dipengin usaha cekne tambah nikmat kula paringi pilihan milih pundi gak lapo-lapo terus moro-moro duwe anak apa lapo-lapo dhisik terus duwe anak lapo kula tanggane pisan wae milih pundi gak lapo-lapo terus moro-moro duwe anak apa lapo-lapo dhisik terus duwe anak lapo-lapo dhisik sampe kados kula jenengan sugih, kula jenengan kepengin sugih. Carane ben tambah nikmat kudu lapo-lapo dhisik. Wong sugih mergo usaha, karo sugih mergo warisan rasane beda. Meskipun ana wong sugih mergo warisan kan tapi wong itu biasanya ana wong muni kami perintis bukan pewaris malah justru sing pewaris sing mempertahankan bisnis orang tuanya sampai jalan niku wis ora sebenarnya duduk mau warisan sing mau napa biasane wong layan-layan sing penting duit karo napa mboten maksudnya itu yang meneruskan bisnis itu yang meneruskan usaha itu biasanya luwes soro sebenarnya basa soro nggih soro itu luwes susah kangelan ngono sae kangelan. Pancene Jawa iku basa luas gitu nggih. Padahal Surabaya kan Ponorogo asline ya kota Jawa Timur. Cuman basane logate beda. Nek Surabaya iku nek mriki kae. Ya to? Nggih. Nek Surabaya riyoyo nek mriki nggih boten ana-ana pancene basa Jawa niku luas. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kita berusaha dhisik ben tambah nikmat, ben hasilnya ini tambah penak. Dek ngapunten nyuwun sewu, gadah putra-putri ingkang saleh-salehah. Memang didiknya tidak semudah yang dibayangkan, tidak semudah yang dikira. Wong tua kedah maringi contoh, kedah maringi napa? Teladan terus. Teladan. Kenapa? Umatnya para sahabat Kanjeng Nabi itu akhlaknya secara intelektual saya, secara akhlak saya, secara keagamaan saya mergo sing dicontoh langsung Kanjeng Nabi. Kula jenengan ugi mencontohnya Kanjeng Nabi. Lho, tapi kan kula jenengan boten nate kepanggih kalih Kanjeng Nabi. Itulah pentingnya membaca surah-surah Nabawi. Cerita-cerita tentang Kanjeng
Kanjeng Nabi biyen iki nek kali tanggane pripun sis? Kanjeng Nabi biyen iki nek kali putrine pripun sis? Dan itu didapatkan di mana? Membaca atau pas wayahe kula jenengan ngaji, wayahe kula jenengan naos. Ternyata kula jenengan iki nek kepengin nglakoni sergap ibadah, sergap sembahyang, kula jenengan kadang nonton sembahyang. Kula mesti yang menangan masjid wong wong iki. Ya Allah, bangunannya apik. Mriki bangunannya saya apa mboten masjid? Oh saya nggih, alhamdulillah. Jamaahnya sepi apa rame? Sepi. Oh rame nggih, alhamdulillah. Jamaah biasanya tenggene mriki ramene nggih sak menten kapain ngoten iki nggih. Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah, nggih ora percaya belas doang. Kalau kadang-kadang ora budal mesti mergo ora rumangsa butuh. Napa apa kula sanjang ora rumangsa butuh. Nek rumangsa butuh, budal. Pengumuman bagi siapa saja warga Bulu yang besok jamaah sholat subuh di masjid, maka masing-masing akan mendapatkan uang senilai 27 juta rupiah. Nah, mungkin udah deres nih. Subuh udah deres. Budal apa mboten? Budal. Iki banjir sak jengkol. Budal apa mboten? Budal. Tua. Budal apa mboten? Budal. Soalnya makan. Ketok itu duit 27 juta itu loh. Lah selama ini awak dhewe dikandani 27 derajat. Ora ketok rupane. Gak ketok sing yo ngopo iku 27 derajat iku ora ketok rupane. Padahal nek dirasakne yo kroso. Masih dikandani model kaya apa? Sing ujian sampai pegel. Muslimin monggo jamaah. Ujian kaya ngono dikandani karo sing ujian ganjaranipun 17 derajat nang omah malah nyanyi mbah 17 mergo ora rumangsa butuh, tidak merasa butuh niku lho. Makanya kalau jangan kedah rumangsa butuh. Ono wong ngapunten nyuwun sewu biasane. Api kali tanggane biasane. Nek wong moro-moro ora tau nyapa, ora tau kenal, nek ketemu biasane sledot-sledot, moro-moro guyang-guyu biasane ono. Awak dhewe iki ora budal nek ora mergo ono butuhe. Makanya kudu rumangsa butuh, harus merasa butuh. Kula kali ini kunci nek kepengin dungane jenengan dijaga. Sing ikhlas murid-murid masjid. Nek jenengan sanjang masjid itu kan rumah Allah, berarti itu nggih. Biasanya negara masjid kan wonten kota infak. Utawa nek jenengan ora iso ngisi kota infak, nggih kali ana murid-murid kaya Ramadan kadalusan. Ora iso kadalusan kaya Ramadan, murid-murid jamaah sampai kosong. Nek kepengin dungane mandi, carane kudu ikhlas terus masjid. Saged damel sedekah pisau. Jenengan ya Allah, saya niatkan uang infak ini mergo kula kepengin budal umroh, tapi kula mboten ada duit, kula namung gadane sampeyan. Kula infakkan. Jenengan coba donga kula nggih. Kenapa? Karena saudara bisa mempercepat doa kula jenengan sedaya. Nek jenengan ngabuleng, nek wong medhit masih dikandani diparing hadis kaya apa nek ora mergo atine dhewe, ora budal saudara. Dikandani mana semua min sedekah timbangan tidak akan berkurang harta yang digunakan untuk sedekah, tetapi akan bertambah. Dikandani as-sedekah tidak dapat menjadi as-sedekah tidak dapat bala ora kira mempan. Mergo ora ono keinginan teko atine dhewe. Kapunten, tenggene mriki wonten wong medhit napa mboten?
Tiang ini dugi tuh pergi. Kudu. Tapi misalnya ini kalau dari tangga, misalnya jadinya posisi tenggane masjid, nenggane jero masjid, ono kata infak, jenengan buka dompet, ning jero dompet ono duit 1 sen karo dompet, sing jenengan lebokno sing, ono ngilok kebukiran. Tapi kalau yakin yang mereka ngomong sedoyo, kepengen dungane mandi, kepengen dungane seperti ibadah, ayo sing lokan, kan gitu nggih. Tidak akan berkurang harta yang engkau tidak akan aku nonton tenggene sesapat lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun lan tanalu ora bakal merkoleh sira kabeh tidak akan kau dapatkan al birra ing kebagusan tidak akan kau dapatkan kebagusan kepinginane jenengan iki lho kepengin umroh hatta tunfiku mimma tuhibbun sampai engkau menginfakkan apa yang engkau cintai. Salah satu sing jenengan cintai nggih menika duit. Ibu-ibu seneng kalih duit? Seneng. Seneng pundi? Bojone napa duit? Nah, kula semerat jenengan seneng kalih-kalih nih, tapi luwih seneng bojo napa duit? Maka dari itu setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong diisi dengan loh wajahnya berubah ya. Wajahnya langsung berubah ya. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Bahkan ibu ya. Monggo saya ikhlasnya tapi sak pantese. Ojo sampai jenengan sedekah damel duit sing ora pantes. Sing pantes. Monggo panitia yang bawa kotak infak